Kaya ini malah kaya apa iki? Awak bondo. Panggil Mak. Ayo. Duh, Dedek aman. Adik bubuk. Mama ngandangi pitik. Lho pitik nang kene to. Ayo. Ayo. Pitik nang kawon terus ora gemepet ku kok. Ayo. Oh, lah dit. Kene ditutup kok. Oh, kusang mak pitik mak. Ngisor kok malang. Tengah ndang dira sekali kali mak. Kalau iku samping lho. Ndak tuman kok mak. Wis tadi apa-apa kali. Kalau kono lho. Lho ngulon entane lho. Lho pitik wis ngumpul kabeh nang kono. Rasa sekali mak nih mak. Oh ora. Oh ngumpul kabeh lho. Ngumpul kabeh lho, apik ning gene lho dhewe. Tak tuman ya. Iku ngumpul dhewe ning kono. Ku tenek banyu ning kono ta. Kan udan mau sedih lho. Ki ngombe iki. Nang kene. Ning kene kan wis biasaan ning kene terus lho. Jane nek anu ya, iki mah pager kira mak ya. Sinten lho iki? Heeh. Kembo piye? Kayak apa pring ngadeg ngono pasang loro ya. Kok ning kene? Ora kono ae ngono. Pager iki pitik ucek kene kabeh. Yo saiki munggah. Ngerti munggah lho. Ya ta. Jane ndang digawe. Nandang sesuk lho. Lho. Soto kok ane asbes. Apa talang seng. Jadi ngene kayane munggah tangga. Lah iya munggah lho ngono munggah ape. Kok ning kono wis biasaan wis to. Seneng biasa. Nanti kandang ku aman aku. Ki ngopo rek rene. Ya wis munggah. Den. Golek nggon. Golek nggon dhewe jan. Dan kiri. Hah? Kiri. Lah guys munggah rono. Lah guys munggah lho. Ora konten juga kok gak dolan. Lah guys munggah ono lho. Nah munggah dhewe pitik kan. Itu emang gak ngisi roro. 50% tok. Apa? Ning kono ku. Mari kira nek pan ora apa sih. Lho wis sanes do meneng kabeh karek. Apa? Ngusungi watu kak. Plester ya san. Anu iki diempuki ya. Terongno diempuki. Iya atane sing empuk jane. Iku 5 sasi minimal sedo ngendho. Gaweke anu nggon tempat undho. Go ke entek ke ditulis. Dek ngono 5 niku lho. Lho wis. Andang penak biasa lho, kandang kuwi. Gede. Ben wae enak nih. Kon esuk ben anu. Kene kebiasaan ngono kae ngono. Engko nek kebiasaan ngono kan nak golek nggon dhewe. Iku wis ngumpul gane kene kabeh ya. Apa anu, Pak? Kene mbok kei sedelo, Pak. Apa? Ben ning kudu ning kono. Apa? Iki apa kek? Sesuk dadi sok. Arek tuku anu wae, asbes to. Talang Pak asbes. Iya. Anu seng wil. Malah rene wae lek ngene wae. Lek ido nang rene dhewe asine. Kita wis gedhe lho munggah. Ya.
Nah, makanya kuwi dan dadekne jus banget ki kandang. Kleng ngene dhewe. Sore to, engko awan tak dolke to. Engko sore tak kurungi lho, Pak. Ayo munggah kabeh lho. Ora mungkin becek telu ning Lah isor. lah galo ning kono kae ra percaya lha iki cek sapa cek Padang kok. Ndek nyumpel ning kono kae kok. Kok tak lebok nyedok dhewe-dhewe. Karepe njeluk anget-angetan. Yang itu betul kayak seneng ya. Loro nih dia. Ayo ujungan, dua. Kiro lu paling mau. Dhuwur iki lho. Tuh lu sama 10, 11, 12, 13, 14, 15 tas. Nengkak yang dura. Endi? Dur kono mau munggah. Yo kak telu papat ya. Tak 5, 6, 7, lu sama 10, 11. Kemarin dur ngombe ya lho. Ya durnya. Yo ora mangani anu. Apa? Kayak mimik ngono lho. Terus ini anu. Kan golek ngene dhewe kok kan ndak kebiasaan lho munggah dhewe kan. Anu ya pinter ya pitik ya. Wis golek ngene dhewe. Wong cek ini kan cek anu. Ya ini cek sapa? Engko nek wis ameh magrib to wis to ning kono kuwi pojokan. Ning kuwi ne gak nyorot nang ngisor. Ini Padang malah gak keturu pitik. Pitik mbok Padangi tangi. Nanti ke wis subuh. Ini mbok nang kok nang kono. Kalune kebak. Wis sana. Ayo, ayo. Kan wis kan anu lho. Bebas sampe pitik kampung. Hah? Ora usah ngono sih lho. Sampe kono tok ae bulan. Ben Padange nyorot ya? Heeh. Ben putih. Nah, apa? Apa tuh? Oh. Keripik. Apa? Habis hujan dulur. Habis hujan rintik-rintik. Suasana di sore hari. Habis hujan. Pemandangan yang sangat sejuk. Tuh. Di sini ayamnya sebagian. Oh, di situ tuh sebagian. Ayam yang kecil-kecil ada di bawah, yang gede-gede di sini. Ada naik semua tuh. Kalau sudah musim sore menjelang malam, ayamnya pada ngumpul. Tuh ada yang naik tuh naik ke atas tuh. Nangkring di situ semua nanti. Pada nangkring semua ayamnya. Begini suasana di sore hari dengan pemandangan alam yang sangat indah. Suasana pedesaan yang sangat adem ayem. Gemah ripah Lot Jinawi. Matur sembah nuwun sedulur yang sudah mantau, yang sudah hadir di kesempatan sore hari ini bersama Agra Satrio Maneges. Suasana kampung yang damai, indah, gemah ripah Lot Jinawi. Cabenya kok loyo.
Cabene anu gemuk banget lho, Mak. Subur banget lho. Kok warna hijau ya? Iya, iki yang lho. Beda maksudnya. Oh, berarti Woe gak hijau nom. iki cabene beda berarti iki. Apa? Hah? Ini kono doe. Lo tak nyala, lo tak paten. Ya nanti anu tutup ngono. Tolong, Pak. Angger ning ora mbok tutup kok. Lah iki malah kegubet ipo napa to maksudnya iki? Iya lho, Mbok. Makanya gak tak pateni iki. Mbok me. Aja iki semangka apa melon ngono lho. Kan semua kowe kok wete gak ngono kuwi. Lah apa? Pare ya. Pare. Akhirnya anu lah. Ya, Sebuken gede sik ngopo ngono lho. Iki malah mati dhewe iki ngopo ya? mati. Lho. Ngoten, Mak. Piting ngono. Lah ya. Oh, ora mati ning piting. Kacang iki Pak Lemon ndur sitok wae iki. Oleh kok mati kabeh ngopo, Mak? Kok mati disiram apa iki? Mati. Heeh. Lah, Mbok. Wah, mbok siram apa ngono kali iki? Ora lah aku ngira moto. Lho. Lah kok iso mati kabeh lho, Mbok Lah mbok kok kesiram apa iki? Iso mati kabeh iki. Pak. Saya kodanan kok malah mati ya? Ini jahe. Mati lho mbok ya. Lah ya jujur mati lho rene. Ya rene opo kene mbok kunci enggak pintune enggak. Lho, kak aku delok kuwi. Kok iso nentuk ngono? Lah ya mati abe. Iki ora disiram obat ra mungkin iki. Kesiram iki. Siram apa maksudnya? Lah mbok. Pengen nek bosan dulu kok apa? Nek. Biasanya nek kok kalem-kalem ae apa jenenge? Nek uripe ora ngogot. Mbok bali ram apa ngono wae. Bang nyuci apa ngono wae. Ngobati ya. Lah ya. Dicuci diguak ning kono banyune. Kan nyemprot tau ya. Iya. Gak mungkin ya, gerobak. Kita teko kene-kene ya. Wis sing gedhe iki kok. Gak, yo lihat tuh kono Mas Yati. Oh. Kono ndang keturu kono. Kemarin rene ape ngopo? Ayo. Krungu kuwi kali. Heh? Krungu cek-cek iki langsung ngono. Syo. Oh, gak aku dikira dhewe niki makani, Pak. Oh, iya paling. Yo. Kono entar kowe kan ngono. Entar apa ngono. Mbok kunci ra kuwi pintune. Orang kok bali rene nek, Pak. Nek krungu awake dhewe iki paling. Heeh, dikira kayak pakan. Mana yang? Walah ceng woy ngitan lah jeneng kanduko. Keh ya. Iki kembang abeng. Lho, piro lupa 567 jane. Tapi bosok. Sane. Nah, dikira makan kok. Wis ngono, aku ora arep makan kowe. Piro lupa. Wah, lho, turune ning kono. Kira munggarono ngopo to? Mbok. Oh, penak anune kali mak enek pangringane apa ngono lho. Ya, enak anune ki lho. Cek gini. Kayak pangringan kudune kene. Ben